Mas, aku pengen cerita tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yen kowe lan aku bersatu. Kowe bakal berjuang mengingatku marang sliramu. Ojo sampe salah dalan. Aku ra mundur dek, teku hatimu masih sadaya ra ngerestuiku. Koyo tepung kanji nang dhuwur meja, yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa? Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae Gusti boten sare. Kondongmu marang aku, kowe bakal berjuang mengingatku marang sliramu. Ojo sampe salah dalan. Aku ra mundur dek, teku hatimu masih osang daya ra ngrestuiku. Koyo tepung kanji nang dhuwur meja, yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa? Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae Gusti boten sare. Aku ra mundur dek, teku hatimu masih sadaya ra ngrestuiku. Koyo tepung kanji nang dhuwur meja, yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa? Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae Gusti boten sare. Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae